Sedae apa? Susah pedae apa? Jalukku tetep ing janji, aja ewa, aja tansah tuwa, nadyan aku uga tansih laing janji. Mesemo tansah tak enteni, yo bareng nganggo diluring kagungan watane tumemek mesti kasembah. Selamat malam, Mbak Niken. Selamat malam, Mas Bayu. Pinaringan sehat ta? Alhamdulillah pangestune, Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga, ning saiki duweke masyarakat Masyarakat. umum mergo kepinteran panjenengan. Nggih, Mas. Tetep awet lembah manah, tetep awet dadi priyayi sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih, Mas, pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet, nggih Nggih, to. leres. Nggih, niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sik, Nduk, kagem Bapak Suryadi. Oh nggih, kagem Bapak Bapak Haji Suryadi. Bapak Haji Suryadi. Sriyadi. Sriyadi. Menika selaku direktur utama. Oh, lah wau kula wau foto kalih Wau Pak Trisno, Pak Sanes, Ibu Sriyadi. Ibu Sriyadi ketingale. Nggih. Tapi kalih Pak Sriyadine dereng. Ayo mengke no, kok diaturi pinarak munggah. Oh, gitu biar saya juga tahu. Ah, nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah, yen wis cedhak rene gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Sriyadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa anu kalian Pak Haji Sutrisno. Dadi mungkin jenengan Saya akeh. Nggih, dadi jenengan lenggah sik. Men Pak Sriyadi karo Nduk Niken. Yen Pak Sriyadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa, sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, Sing tuwa ki wis ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kentel? Kok cair yo padha wae. Cair yo padha wae. Apa mas suarane? Suarane. Kok huruf? Nggih, Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Sri Yadi. Sriyadi semakin jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lancar, Nggih, amin. Semakin apa ya, Mas? Semakin kuncoro gitu, saya kondang Koperasi buat Karep. masyarakat itu loh, Oh, semakin saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak. Lah, Nggih. gitu. Pak Sriyadi donganipun lare kang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 50.000 yo. Ngapa ta? Kok gondol iki piye? Dilungi kok gondol. Aku dendam pokoknya aku. Kok dendam? Ya iki ra polos bocah iki. Lah, kuwi 50.000 lah iki apa? Ingsun pribadi. Iki apa, Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean. Hah? Sampean ora sir ngewehi aku to. Hah? Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, mbae iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ya mosok ya tega. Ayo. Mosok ya Piro kuwi? Piro kuwi? 50 lho, Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi piro? 100. Yo 150 pen kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Lah, Sampeyan ikhlas apa ora? Kayake nesu, lek nesu nyo, gak usah wis sampeyan nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak kei. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Kok operasi to, Kok Mas? krungu kuwi operasi? Ati kok koperasi ki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Ya wis karep kei tak kei. Iya ya. Iya. Ngono. Aku wis karep. Wes ora usah nesu kaya kaya. Oh, aku anggur kepethuk Niken kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih. Mulai yo iki diaturke rerepen sawetara, Mbak. Anu, Mbak Niken. Nggih, Mas Ya, Bayu. Disalam dulu, salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Nggih, Luar ngaturaken biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi iki. Kok pertelon piye? Pertelon? Lah iki kono kono kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ah, ning kene piye? Disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Eh? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih, niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho, Mas, tiange Pripun? niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung kayak nggih karyawan karo staff-staffnya. Tapi hari ini, malam hari ini untuk umum loh, Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh? Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh, Kayak sing mirsani kuwatah sangat loh, wah, Mas. jan hebat. Nek semene kok wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Apa? Iki Apa? Itu kok ana pesawat ning kene iki itu didol? namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Ah, kuwi drone. Tahu enggak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, Nggih. ada kamera. Wow, wah, iya. Alah, alah, alah. Ya wis tuwa Mumpung kan. di kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jin. Gitu. Oh, berarti hilang, Mas, lek anek Ora jine. ketok ya? Ora ketok lek putih lho, Ora ketok. sing mening-mening ayu-ayu ketok. Iya. Anggere sing Aku tak putih-putih. pindah saka gym neng jam. Iya, Oh, aku diarani kok kaya dukun to kae. Oh, sapa sing dukung? Mbakmu donekke gym kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe gym? Lah menawa ning kene nek gym kan ya ora Nah, ngerti aku ora apa mau ya ngene terus toh. sampean. Kamera drone kuwi ra iso mung untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso rumangsa Baper lho ya, Mas. Iki gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene, ora usah gelo. Saiki perkara putu karo mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Iya. Nduk Niken nembang Nyidam Sari, gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wes. Ning nggone banner iki udu Gareng sampean iki to sing dipajang. Kok tapi tekane sampean ya? Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu, nun sewu, niku gambare Garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu, sok mle yen nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon, mengke ngersake foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah ti, Mas. Oh, Ya, iya, Mas. ya. Kudune sing luwih enom to, Mas. Iya. Supaya panitia ora kleru, Hah? ganti. Gareng. Supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk Niken gandrung Mas Gareng. Wis, Ayo. kuwi anggepen wong lanang sing bagus dhewe, ya ta? Nggih. Arep kaya bokong dicet. Ning kuwi anggepen Bokong Oh, dicet. apa Piye? kurang gawean to bokong kok dicet iki lho? Lah men kita. Ya elek-elek ning aja bokong dicet to. Ayo. Paling ora ya bokong ditato. Kono cahayu gandrungan kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Iya. Duh wong bagus. Bebojane. Ati. Iki jane Niken iki statusnya apa to? Lah ya penyanyi waranggono lho. Penyanyi polahe kaya bajak laut. Piye to, eneng apa to? Ya jawil wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawil mesti ngene ya, mending tak ngenekne ae. Manut to, manut to. Arang-arang nduk gandrung wong ayu. Oh, arang-arang piye? Gandrungan karo Niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah, kok. Cai dia. Oh, sehat tuh asam urat, asam lambung kok ya. Ayo, rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ana sing mati siji. Lah, Ngono dirembuk. Lah iya. Kaya ngene mang nandang as marah gejala kencing manis tadi ngene apa sing biasa. Joget iki biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku kuwi gareng dudu laboratorium. Isine Ya sing penyakit kok. Aja ngono. Ya sing makane gagah. sing gagah. Aja koyo Iya. Ya aja dadi atimu. Saking senenge atiku polahku kaya ngono mau. Oh, nggih. Yuk ganti Mas Gareng sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? Aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe? Aku mlaku nggih Kacang Mas. Eh, Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Gareng digandeng. Nah, jan kaya putune ngeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula, cek gula. Kencing manis neh. Lah biasane wis tuwa ki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, nduk Niken. Ayo wis. Dadema Nyawang kene Niken. Welas sana. Ken dituntun ya, dituntun kan. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati ya. Lah ngopo ngerti-ngerti miring-miringnya kok ora ya wedi to. Drama. Lah kaya malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke serius. lek terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Yo, Pak yo, De. terus aja dituntun. Kon maca syahadat yo kowe mecati. Wis sampean Islam apa ora? Ya Islam. Lah iya Islam ki maca syahadat ki yo ora nek salahe. Ning yo Malah aja terus kaya wong mecati ngono to. Tutupno Yai. Pun Kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Ya. Besok kapan katekan jejer lan wong Wedhus. Bagus. Oh, bagus ya. Bagus. Bagus. Jas. Upama sira Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing Jaladri. Ing Jaladri. Paten kakean lagu dadi ora hafal ya. Apa? Lapal iki yo ngelingke wong ki nani lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni. Ya kan ya. Lah iya, kono dhewe yo ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampean kok. Wis ora kuat iki piye ta, Ken? Oh, mulane angger petuk, petal, petuk putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti Ya wong ora. pira wae. Ora. Yo urung jodone. Iki isih konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas piro to, Cayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek Masa cedak karo wong lanang iki nggo semangat belajar. Iya. Ngono. Masa arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, kuwi apik. Ngono. Lah iki tuwa ora nek apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. Keloro-loronen. Oh, alah ya. Yuk kan, yuk kan, yuk kan. Nyidam tari, yuk. Lanjut, lanjut. Sok. Nyidam sari. Tepuk tangan kagem Niken Salindri, Bapak Ibu. Nah. Iki mumpung tak tes saiki. Apa, Kenapa? Mas? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Ah. Saya selalu berpikir positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya no genahe. Ya toh, Mas. Lah Mau gak? ono Mau koperasi gak? ya kuwi lah apa nek ora kuwi? Lah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti- berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah, Ada. ASI ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Iya, heeh. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep niku genah wis sah. Tur aman. Kalau Nah. tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya. Aku kumbang idam sari. Gonggo mika Mas Anggit. Margi wong manis, aku kang bakal liwat nalika. 12 wewayangan irama seger. Nggih. Lap-lapan slira wong bagus. Nganti mati ora bakal lali. Lakae Yo. Lintange aku. Ngerangin ayo gender sinter gampang ayo. Dua kali mengko ya, Ger. Kalanging kalbuku. Aja mlayu saka pangarepku. Oh, terima kasih, matur nuwun. Jane lok tenan. Wah, kula ya ora gumun, ora Piye? vokal yang Niken ki saya mumbul, saya mumbul. Lah ngapa kok Mergo kualitase bocah iki pancen nyata ora tegese ora karbitan, ora karbitan. Ora kesengkan, ning Ah. ditata karo kahanan. Ah, mung ya dongane wong tua muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk Niken ampun lenggase, aku tak nyuwun tulung Pak Dirut diaturi pinarak wonten Oh, pepanggungan nggih. Mas Gareng. Nggih. Bapak Siryadi sekalian monggo menawi wonten keparengipun. Bapak- Sekalian Pak Trisno, sinten mawon ing bangke dipun kanthi kados Bapak. adat saben monggo mriki. Bapak. Pinarak mriki. Bapak Sriyadi keparenga wonten mriki, Bapak. Monggo monggo Bapak, Kalian monggo Ibu. pinarak mriki, monggo. Kalian Ibu, kalian Metara, metara. sinten kemawon. Yo yo ae aoe aoe. Monggo, Bu. Monggo, Bapak, mriki Pak E. Ngetan bali ngulon apa setyane ono e ono. Alhamdulillah. Ketemu melih Mas Gareng pinanggih kalian beliau Bapak Suryadi kalian Ibu. Oh, oke. Wilujeng dalu, Bapak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Ibu. Nggih. Pinaringan sehat sedayanipun. Binerkaan dening Gusti. Sadurunge matur kalah terjemahan Suryadi kala wau. Malah lah. Ngapa dijeletreh-jeletreh iki kuwi? Yo ben cetha. Kok suarane gaung to lek kaya ning jero gua. Ora mudeng-mudeng kok mbuh. Kene kene. Iki nggih nyuwun sewu. Nggih niki matur sembah nuwun sampun kersa jumeneng wonten mriki supados masyarakat sak kiwa tengenipun mriki pirsa endi to piyayi sing asmane Pak Sriyadi nggih menika. Ha iya, genah piyayi kene pirsa kabeh. Bapak badhe paring dawuh, monggo Monggo, Pak. Nggih, matur nuwun. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua. Terima kasih pada Bapak Ibu pengurus, pengawas, Koperasi Kareb, jajaran manajemen dan seluruh anggota karyawan karyawati Koperasi Kareb dan PT Kareb Alam Sejahtera dan seluruh masyarakat Kabupaten Bojonegoro dan sekitarnya. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Terima kasih malam hari ini puncak acara hari ulang tahun Koperasi Kareb yang ke-49 disemarakkan oleh semua masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Mohon doa restunya, mudah-mudahan Koperasi Kareb di seluruh unit usahanya dan PT Kareb Alam Sejahtera selalu diberikan kelancaran, kesuksesan dan perkembangan. Amin. Dan semoga selalu membawa rezeki yang melimpah, barokah, manfaat untuk kita semua. Amin. Amin. Sejahtera untuk kita semuanya. Amin. Amin, amin, amin. Dan Duh, niki- sehingga hari ini alhamdulillah hiburan wayang kulit Nggih. dengan Ki Dalang Mas Bayu Aji Prasetyo Nggih. dan seluruh kru yang luar biasa. Nggih. Dan tentunya alhamdulillah hadir juga Mas Gareng Semarang. Nggih. Terima kasih Mas Gareng telah Jlentrehaken. menjlentrehaken. Oh, nggih. Jlentreh iki apa bahasa Indonesia? Jlentreh. Menjabarkan. Ah. Nggih. Dan juga hadir pula Nduk Niken yang dulu masih kecil imut-imut sekarang imot-imot. Ah, nggih. Rekamanipun wonten mriki isih kelas pira SD? Masih SD. Dulu angger teko Niken Niken namanya dijak foto, gendel ibu ae. Nggih. Nah, alhamdulillah tadi sudah begitu datang disambut, alhamdulillah kemasuk ruangan saya. Alhamdulillah. Nduk Niken, Nggih. dados beliau itu mengenang masa lalu, masa kecilmu di sini. Riyen ya neng kene karo Mas Le. Om Sleng almarhum. Oh. Ya, nggih. Sekitar tahun 2012 nggih. 12-an. 2012. 12 13 lah ya. Nggih, niku. Mula niki terus biyen Nduk Niken isih SD, saiki wis kelas 2 SMA. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. kula nggih badhe maringke apresiasi kepada kru panjenengan. Wah, alhamdulillah. Mboten sah, Pak. Mboten sah. Niku mungkin nek dikek saya glelek-glelek. Ora, tapi khusus, tapi khusus, khusus nggih napa? Usul Saya dulu bersama swargi bapak saya, Bapak Haji Muhammad Budi Suprayitno. Oh, Pak Prayit nggih, Pak, nggih, nggih. nggih. Alhamdulillah 23 tahun yang lalu saya mengenal cintaku yang pertama. Weh. Alhamdulillah mungkin masih eling sak mene iki sapa sing pernah nanggonku tanggal 31 Mei 2002. Weh, lah iki. Ayo Mas Bayu meni ra kelingan. Soalnya Mas Bayu sik cilik mungkin. 31 Mei 2002. 2002. Nah, pas iku pas ngantenanku, pas nikahku. Nggih. Niku sing ngasta dalange sinten? Ora enek Mas dalange, karena dalangnya waktu kuwi Pak Budi Suprayitno senengane Bapak Mas Bayu, Mas Bapak Anom Suroto. Nggih. Maka